Guru-guru mangan ramuan cah latah-latah mau. Alhamdulillah wis balik kabeh. Ora ketoke tapi. Kak. Aja ketok ketutupan awake. Mas aja ketok. Ya, Dik. Ora ketok. Gara-gara panganan terkutuk. Jane mang makanan apa? Ora kocompi piye. Karo aku iki gak rendek nih masak ngono kuwi dene kondi ora roh isan. Bocah aku iki ngono kuwi ancen apa kan jadi ayah dhewe ya sing ide sing apa ngono kuwi. Dene iki kadang di luar iki lho. Nalar. Di luar nalar. Kebanyakan ide ndek niki. Aku Ya ya ora untung roh. iki mang kene kok ora nelon yo. Mau tak lepas soalnya, guys. Aku mang yo munyah nih tapi anu rasane ra karo-karuan. Iya rasane. Tak kerok iya. Kutuk ora nek mau bermangan kuwi mau wah langsung nek kira-kira harus kok Nyentok. rasane Tutup lawangan. Rasane ki wae sumpah. Delok ngantek nangis sih. rasane bener-bener Iki nek wae iki Balik kabeh iki sama. mandek nek kene gubung tahi wis ping pindho iki. Ya Allah. Nek nek manjalok muntah nek kok kene. Nek Jaki ambek Mas Mando nek ora tau mutah ya. Ketok ayo apa-apa kolu. Sampah kolu. Astagfirullah. ngene wae lho su Ora cah lanang yo ngono kuwi, guys. Masakane dhewe sing rasane ora ngalor ora ngidul kuwi yo Tetep entek. enak. Tetep entek. Ya Allah, Mbak Jess delok. Tapi sampean mau sarapan? wes sarapan aku Ambek bihun sing sampean Lah. gawe emang. masak kan aku masak bikin gak pandai sego aduh Bihun mbek sego. Ya ora apa-apa. Ya ora Jeneng karbu aku biasanya ngono. karbu mbek karbu ngono. Ya wes salah kita lanjut lagi. terus guys kita sus dulu Kapan? Hujan durus, guys. Hujan angin. Sepurane nek suarane ora jelas yo, guys. Lho. Turu seperti biasa Salwa dan Reva sing nurono. Repa masak iki, guys. Repa karo Salwa ket mang nguplek ae ya. Iki sayuran apa pong jenenge, Pong? Iki sing tuku ning gone pasar Pelawasan wingi, guys. Putut. Putut. Iki dadi dikai potongan ayam ngono kuwi. Ya, wino iki masang sego jagung. Walah. Terus iki selada air ya. Selada air iki tak jajal wino guys masang ya. Digoreng biasa ya. Iki dipangan karo uyah apa dikei sambel sithik ngono wis wino. tiga neng toples di yuri uyah di kucur wah bang nambah sego nek langsung begi-begi cocok nih Daripada uyah mending masakku gak sih wah. Kan enak Iya. gurih asine yo kan. Maksudnya kayak ngono ki lho bumbu kaldu yo. iya Nek gak kaldu jamur enak wah. entah Entek kan duwe. kita coba ya Coba ya. Loh enak guys. Nek versi kalian di ini aku moco-moco wah. Iki yang sing jangan bening ku ya iso wah. Kayak menir ngono kuwi. biar pun coba Mm. enak Dinggo lalapan yo iso. Terus di kuwi lho wah di sayur koyok bobor ngono kuwi yo enak jarene. Dikei santen ngono Bobor kuwi lho iki. wah. oh di Alah, santan iya nih di santeni ngono kuwi yo enak iki wah jarene pemirsa. jadi bisa berbagai macam Bermacam-macam. Sumpah aku lagi iki guys jajal selada coba air dan langsung suka. warna. Rugi sih kalau semisal merono tukune mau sidik tok ya. Dan saiki nek neng sarangan wajib tuku soda air. Wajib mengko rono. Iya, Wak. Soalnya kan ngene iki wis roh ya, Wah. Mm-mm. Jadi sok nek anu
Longgone dibaleni. Lho ya ta. Wes. Iya. Mending kan nonton iku Bun. Kan yo sebenarnya kodrat dulu lagi kangen. Gak kudu. Iya ta. Gak kudu. Gak mungkin sih nek gak kangen. Gak kudu. Tenan ya. Aku kan yang Sulawesi aku gak kangen cah iki. Gak kangen cah iki. Dia malah nangis aku sampai budal. Tiga igelan. Sampai kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutannya Mas. Salam. Wis gak mau salam nek. Salam tiang Oke guys, iki rada tempulan karena iki mau udane terus. Semoga hari ini Udah angin. kemarin kan yang Terus banget. Iki lho kan pada bener. Iki kapan? oh duduk wis ngarapan yo. Wis opo iki? Mas Dijan lho. Aku yo kaget kok nonton aku kok ning ngomong iki. Wes gak iso bedakno manusia dan tidak guys. Sebenarnya guys. Kok tumben? Oke. Makan. Jadi ini kita mau mencobakan hasil karya dari Papa Kinoy. Dari masakan dari Dimas Zainal Arifin. Jadi ini wau Bun. Mas Dimas Wih berjumatan getu nih Mbak aku les lucu Karo sapa Mbak Dewi? Delok piyambakan. Delok resep apa kuwi kok? Nah ini aku mesti ngetos Mas. Sumpah iki ya Allah. Ini gak roh. Gawe roti yang sangat kue yang sangat enak. Tapi aku gak yakin. Pulau ini lo pertama nih gini nonton Pulau kan dia kan datang tak kutuk aku nganu Kinara. Terus anu Ayo melaku. Nah terus napa sing makja mapah anu ditanggal di Indo. Mak, ning guri nek sapa? Pun aku kok enek suara kutuk enak. Mas Dimas, mek opo gak ero. Ning pawon. Iya, ning pawon guri. Gak ero. Enak ae Mbak bojoku. Wah, Mama tuh Mbak, ubah tuku bahan apa? Ngono, metu tuku bahan-bahan ngono. Yo soalnya beda terus dolanan teh ada maem bihun kuwi wis kero. Terus moro-moro Rene konten yo gini. Konten ning ngajeng kali Mas Mandra kali Mas Hengki. Rene ngomong Terus terus dicobakan lah masakan. Ini dia. Ini kue kering guys. Enggak temukan. Mbak aku iki wedine dikualitrasi Mbak. Apa kuwi? Enggak ada. Kenapa? Kualitrasi apa? Bos, Nah, diwarisasi. ini pulau dan Jessica sudah Sudah. mencoba. Ini rasanya enak. Sik Mbak. Nek risale tepung panen kuwi mentah lho pemirsa. Ibu pokoknya ambil satu-satu dulu ya. Udah ambil satu-satu. Jadi ini apa? Asino kan gak disi gak apa-apa. Pak Silo kerja mawon. Ora tak wonten yen ngono. Ini ada bobo itu. Lagi ini tukang di kokon Betek kancing kena opo enggak? Kancing iki lho lamane. Lha kok kancing ini? Tak beli none. Ini jadi seperti ini adanya. Setan. Berudan dengan pasilo. Udane mendek Pak. Ada Ya Allah, sakit malah Bang. Maafkan Pak Silo ya Kinara. Terus pokoknya biar deh kita tuh. Ambil satu-satu. Ambil satu, Jangan ambil dimakan dulu. Oh, langsung cup Ambil satu satu. ambil. Iya, Langsung ambil cup satu. Jangan dimakan dulu, jangan Masih dimakan. cilik, Mbak. Masih aku dia aku nyelesai cilik. Tapi Jangan apa dicium, dicium, jangan dicium, jangan dimek-mek dulu. Jangan dimek-mek dulu, jangan dibilang. Jangan. Nah, Tepung panen. Mas Dimas yang gawe. Tepung panennya enak dicium. sekali. Soalnya panennya kan mentah. Nggak boleh dicium, nggak boleh dia langsung. Itu sebenarnya kenapa Mbak? Bukan ngertos. Ini garnish menawi garnish. Iki enek mesese. Ini saya akan susunya. Teksturnya. Aku Dalbek Botolnya bikin dari susu. dulu. Nah, Bunda mikir ketutup. Ayo enggak, iki ketoke kanji dah. Hah? Boten. Kenyal Boten. Kanji orang. Ayah tak. Ayo langsung. Mari kita coba 1, 2, 3. Silakan. Langsung
Mungkin dia dirasakan di enak Jahe jahe. ditelan iki menyehatkan. Ginger. Anu Rien, review Rien. Saya beli telan bisa. Enak ya. Itu enak. Loh, kadani enak kok Iki kayak apa nek carane nek jahene iku lho, Dok. Enak kan? Jahe. Jahe ya. Enak kan? Ayo. Ini tahan, tahan. Penilaian ya, mulai yang bunda. Satu, bunda. Empat. Reta. Salwa. api. Salwa. Intan pira ta? Carane piro? Satu sampai pira? 1 sampai 10. 9. Wah, alah. Enak ya. Bu, Ana iku tuh yang jahe. Enak. Enak jahene kok. ibu pinten? Aku juga jahe tapi ki aneh. 8. Ya salah berapa? Aku 5, Mang. Wes, dari bunda dulu. Rasanya bagaimana bunda? Rasanya kita tepung kanji, Mbak. Kanji campuri terigu. Wes aku Dibuat karo jahe. jahe. Kayak coklat rasanya iki. Apa ya, Mbak iki? Pokoknya menurutku aneh. Jadi kenyil-kenyil piye. Tel-tel, Mbak. Aku petak kok yo. Tujuan dikei panire ning ngisor kuwi apa? Apa? Apa dikon goreng? Padahal kamu sih iki. Garni. Kecuali sampe digoreng mau piye nek ora digoreng mau tinggal tumpangan tok kok. Jawabannya paling iku dia. Dia dikei jahe iki sapa? Bukan Rien. Sen, Kok rasanya Pak? Ya kuwi mak jahenya strong banget. Jahe. Tepungnya menurutku gimana? Gak ngerti aku gak merasakan tepung, aku mau ngerasain yang Kanji paling iki iki ketemu adalah ngene. jahe. Dia kanji. Enak kok. Salah. Dan jariku yo, iki kok roh permen jahe ngono kuwi. Ya. Om Toyo. Ya, Om Toyo. Rene. Rasanya kayak permen. Om Toyo harus mencoba. Enak Gue tempe. naik tempe. Enak tempe. Dia favoritnya tempe. Kok Tempe juga aku, apapun dia suka. Apalagi Lah kuwi tak keluwen. tempe buatan Tempe bunda. Medan. Telur ya. Iki betul napa-napa. Terus Kayak piye yo permen jahe, terus dikei coklat, dikei tepung. Permen jahe sing gak dadiin kok, Ndak. Sik tok, Sing gagal produk ngono kok, Ndak. wes rek salwa wes. Titan. Rasanya Titan. Inu. Nih jajal nek nu. Makno sono. Rasa apa? Rasa tempe karo tahu. Dari rasanya piye? Rasa tempe rasa tahu. Iku maknus. Rasa telo. Piye? Kaya apa? Nyusi ke Ana kecute apa nasine ngono maksudnya? Rasanya apa? Manis, inu, maknus. Jangan Ya. disebut. Ibu. Ngekek langsung tang. Yo enak iki wong. Enak Jangan bae. Apa? Gulane mondo-mondo, gulane Enak ya coklat. Jadi Mau tau Om Toyo nih. Mari dikei tepung paling mentah barang jane Enak mas ya dulu. Kisore dikei godhong udang ngono lho. Coba Om Toyo. Modele ki aneh iki ya, kaya permen. Ibu kue kering Om Toyo. Teksturnya mendut. Ya apa? Mendut mendut. Bulat, Ireng. ireng. Bulat ireng mendut. Langsung dicoba Om Toyo. Ini ono coklatnya. Ono jahene. Nah, Tapi rasanya piye? wong gulane ki adoh lho, iki gulane ki piye jarake ki adoh. Ono jahene. Nih, Ono mine. Min. Oh, ini. Ya kok jahe ki. Terus. Telu aku nduk nek telu. Rasa coklatnya ya. Nih. Yes, pi. Enak Om. 1 sampai 10. Yo enak sih bagian suka manis-manis. Kok manis? Ora Iya, Kan kan coklat nek sing manis kok manis jahe ini Iya. kalian suka yuk. Kalian mesti ngomong enak kayak Terus sih, Ndak. Aku kok sedeng rasanya aku siji. Kasih tahu. Kita sebutkan ingredients-nya dulu ya. Sapa sing gawe sapa sih? Segera. Nanti bisa ditonton di kontennya Mas Dimas saat dia Cara membuat. membuatnya seperti apa ya? Aku mau menyebutkan Ora Oke, dong. tapi dia mau ke Dimas aja gawe nganggo sikil. Ora yo. Jadi sago sikil masa sikilnya didelek ning ngore mak Pak. Kabeh tak kolopoe nganggo sikil. tetep kok. Kene lah nek masak yo nganggo Sikil. Jadi ini Depok bahan-bahannya ya Pertama, jahe, kuning,
ndok coklat. Ayo coklatnya toh. Nggih. Botol coklatnya sih kerjain. Barang. Ate seneng gue Laos. Kuner jahe laos. Makanya ki rasanya nek menurutku aneh gak iso. Makanya Aku juga iso pedes kuning toh. Inspirasinya soal dia. Pedes Mine ya. Nggih. Mine kan. Min. laos. Min. Laos. Ternyata buyune bro. Jenengan iso, Mbok. Mana masane mantunem? Aduh, jete enak tenan kok. Nah, niki dek mau reaksi Jessica bakal makan ini. Muntah metu kabeh saiki. Gak apa-apa cuma ini menurutku aku mau malah ke kanji mbak rasanya kok Enggak pakai tepung. Nek Mas Dimas iki mang gelem ngekeki soda kue sithik, dadine iso mekrok apik, Dok. Tapi gak nganggo kunir juga, Ibu. Ambil laos. Ras soda kue yo ora ngarah, ras soda kue. Ngarah. Niki wau ya kue Cicip kental loh. manis. Digobet. Ya digobet. Masa? Terus yo dimpel digoreng. Tapi iso tangane. Digoreng. Gak tukar. tukar deh. Bener ini. Karo-karo ini deh, dimpel-pel. Kok digoreng? Digoreng. Iki langsung kantal. Aku juga ora kenapa tuh tak kuwi gawe-gawe dhewe aku yo ora roh. Walah langsung nyantol. Dan unek-unek kok kebar mangan. Walah biasanya ini review mang masakannya cah loro. Kok ngono nek aku ketakok yo, kenapa Mas Dimas sih isu-isu apa Jumatan ini hidayah kondi? Gak ngerti. Paling dene kopian konten paling. Awan-awan ke hidayah kondi ngono. Yo kok Jumatan kan berarti dah. Apa mau sampe ngomong resep kuwi mangi? Dan tidak ada andil oleh tangan siapapun. Sebenarnya review dia sering. Mas Dimas nek Jumatan iki. Neng kuwi sing sebelah kontrakanku. berarti nang liwat sendang kelompok anak Nah, sambet ijo. kok ono. Wis sing danyang wedok sing iso Kan masak. omah iki lho. Mbak yo, kuwi iki dene langsung njaluk duit aku. Mhm. Terus apa jenenge? Blonjo kuwi mang, blonjo yo laos apa padahal ning omah enak ya, tapi blonjo nek. Berarti Wih, dah jadi- diteni, kok bunyi aneh-aneh menang nih. Bunyi aneh-aneh malah. Aduh. Neh pokoknya dah. Piye gue. Diteni ya. Ya wes Aneh piye, Om? Orang biasa nih kok bunyi. Jumat apa iki mang? Apa pula sing pakai baru? Sing pakai gue. Sing pakai baru. Wes iki kene iki. Aneh-aneh wis dibengi iki. Masa kok bengi nek? Oh, berarti beraneh-aneh di bunyi untuk hidayah. Oh, berarti Ya, anu langsung cemerlang. imajinasi. Berarti aku begini coba sempak baru. Ya Allah, kiki Ih, tepung panis ketinggal kene iki. guys. Bentar Ayo, ayo. ayo, datang sini. Jangan. Cak bae. Lah iki mangga rupane dhewe sing enak di dapur ge. Iya. Mungkin pikiran Mas Dimas ki mateng. Topeng. Jadi gak mungkin mudeng, Lah. Pak. Ayo, ayo ngopi, ayo ngopi. Ngopi, walah makane langsung kowe nih. Ayo ngopi. Mungkin pikiran Mas Dimas iki harus mateng, makanya kuwi digawe topeng gayane. Karena sebenarnya ini harusnya digoreng. Jangan salah yo ki topengnya enek susu kental manis, enek mesis yo. Ngeri. Kalau sih kental manis, mesis bener dong masih Kental sampai manis. panire, panire. Yo kan. Telat after keber mangan kue iki. Cek Katanya sore gara ini ya iki ki apa yo? Dadine iki meninggalkan bekas yang tidak akan pernah hilang. Iki berarti enek kunir, biasanya no kunir apa mulas, Laos, jahe. Ya berarti kan iki empon-empon apotek hidup kan dong. Oke, makanya tadi saya bilang ini menyehatkan. Nah, kenapa? Lah, kunirnya sakmene gedene dong. Gitu. Lah ini aku dewa digobet. Kok yo ora di blender apa dia Pak? Ini guys, aku mau cerita kenapa yang muka-muka hanyalah diriku merasakan saya nyentok kayak apa? Iki hasil juga coba. Di Endah dan Mbak Palupi belas tak muka. Karena apa? Dilepas kabeh. Lah ini ditolong. Mbak, Wih, iki tapi dari iki nek Pak. Dari iki nek. enak ya aku rasa apa kan? Ibu malah gak enak Mbak apa-apa Mbak. Kae yo kue telek yang saya buat, kue telek kucing tidak apa? Gini Dimas tidak Tapi juga apa gak ngebasir. Rapa kayak Kiki
toh. Cuma bentuknya aja sih. Menarik banget iki. Iki aku Dua-duanya. Iki aku iso lagi cakep rasane kan koyo kenyum-kenyum tapi kok gak matang. Tapi nek iki kan tampilannya lebih menarik no, ndak maksudnya ndak. Tapi rasane Kan meyakinkan kan, mesti kok nek wong sing gak roh kan, oh ya iki paling iki yo roti rasa coklat kan ngono ndak. Nek kan anu apa jenenge ketutup karo iki lho enek mesise, enek susune. iki ne. Ngono lho. Kok games ya? Enak itu. Si Mbak iki makan lahir ya, buka enggak lagi jerone kan, sing pon-pone kan. Oh, Lah, Mas. Iki bengi kita iki langsung kondom plok. enggak maksudnya Mas Dimas gawene iki berarti iku nek pon-pone mah bener-bener sik. Enggak. Orang ditambah dari siji. Iku yo misal laos diparut digobet. Terus neh jahe digobet, kentang digobet, kabeh kuwi dadi siji kan. Terus dicampur karo coklatos itu dadi dene koyo adonane dadi pelel. Dadi nganu lah, terus dene lagi dipel-pel digoreng. Ora dikukus atau ora di Ya. kan dene dadi merekat. Kenapa ramis? Karena wis enek jahene. Dadine ramis coba ora nganggo jahe, lak mluntuh. Gila kan api sini. Heeh. Tapi sumpah aku gak ada pikirane bojoku kenapa nek iso entuk ide kuwi terus kenapa dene nek moro-moro ki duwe kemauan ngono lho, Mbak. Gak roh. Selama ini dia Kenapa? kan Heeh. Gila Iki TikToknya lewat apa sing Mikir. kuwi yo TikTok. Sama kuwi sing malah kayak nek kunen di keikiranti kuwi sapa yo? Oh yo enak iki enak kuwi. Kasar. Ya udah guys, berarti seperti itu ya. Jadi sing ora iso menerima Sriwi Kutil, ya bukannya lebih, bukannya piye jenenge orang kan merasa ambek Bunda Biring juga iso. Salwa ambek Repa Biring juga iso. Ibu tok sampe Intan sing iso menerima. Papat aku. Mang Mas Mandor Biring tak loro. Aku nek papat. Mas Mandor, iya toh? Mang ya dilep Mas Mandor. Sampai penutupan udah. Ya wis ki sampe ki ya maaf nek kon telat iki. Aku Udan juga terus. restoran, udah terus angin biasa apakah di lapangan juga terus. Rada terang nek Pak Silo. Ya wes guys, ngono ya guys, muga diparingi sedher waras rezeki ingkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk yang lagi sakit, muga diparingi sembuh. Untuk berjuang garis dua, muga diparingi momongan yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Wes ngono guys, kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti pateni. Oh iya.